suka prok jadi apa? Kok iki ono katok bar. Iki katok kon nganggo saiki. Iki piye iki ono? Iki pas ora iki masalahe. Pas ketoke. Kira-kira ya pas. Kok ya bisa ya menaksir ini kakiku seberapa. Lah ya kok belok-belok. Nah, belok. Ayo Elisa, luwih dhisik. Ayo Sa. Tak aturi jumeneng. Ya, Elisa Orkarus Alasu. Heeh. Sembah nuwun para pecinta budaya. Ya. Kanca-kanca WMC Wayang Maniak Community ya kepareng rawuh. Ya. Mbah Woto ya wis tata-tata. Ya, ya. Mbah Yasiben wis mayang ket awan mau. Ya, ya. Pak Lurah, Pak perangkating desa uga para-para muspika Kecamatan Sambung, Pak Camat utawa yang mewakili uga Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek yang mewakili yang hadir pada malam ini diaturi sugeng enggah sugeng mirsani ya yung Esa nangis sajroning atiku nalika
Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus Alasu. Sugeng dalu macange Yuni Mbok Pak Kangko ingkang minulya. Piye kabare, Sa? Nggih pengestunipun. Ah. Lumayan ya rada kesel tapi piye ya nek wis arep sowan wonten panggenanipun Mbah Rasim niku saking mangkat niku pun bahagia riyen niku lho. Apa? Gahawane niku happy bahagia. Bahagia. Iya. Bahagia aja dijalakne bahagia. Aku wis baten saka ning dalan iki. Oh, Iki ngono. kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasim ki sing anyar apa ya kira-kira ngono. Kowe mau wis ning ngene Mbah Rasim. Aku langsung saka pinggir, Heeh. tak melipir, tak delok apa sing anyar, set, Heeh. langsung melebet ngek wonten Mbah Rasim wonten ngajengan menika. Wonten Langsung pundi? Mbah Rasim wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Iso ngajengan iki lho ngawur iki. Ngajeng kori, Ngajengan. kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok, gebyok Apa? Sa. Gebyok. Gebyok yang sangat indah sekali, mbah piro regane kuwi aku yo pengen. Langsung kula nuwun hormat kula. Hormat Mbah Rasim. Ayo no, melebu. Ya. Lebu ya. Mlebu. Langsung mlebu ning omahe. Piye setelah masuk di rumahnya Mbah Rasim? Piye Sa? Jajal kursine Pak Kangko. Heeh. Ya lagi tak set ngene iki, aku megol sithik saka kene wis bablas tekan Yojo aku. Saking lunyune. Saking lunyune. Anu priture ya, Sa. Saking lunyune. Luar biasa kudune Pak Kangko porsinya tuh kayak gitu. Yang banyak kayak gitu. Jadi mau ngedayoh tamu-tamu aku. Sirku ya ngono. Sirku kaya jati kayune. Nah. Nggonku ki eneke kayu maoni. Dadi Luar biasa Mbah Rasim. Tadi juga nek butuh kayu ngomong ke Pak Kangko. Lah kok ora langsung Mbah Rasim kok kon lewat Pak Kangko. wah maklare aku. Mboten nek Mbah Rasim iki peparing apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambari rasa ikhlas. Nah niku lho. Tur wayangan bengi iki nek ora panjenengan ikhlas apa kelakon wayangan to, Sa? Nggih, saestu. Dalam waktu singkat loh Pak Kangko. Iya. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangko, saya juga kok ya isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saget sowan sederek-sederek keluarga sedulurku wonten pojok watu. Wis ping 3 menika. 3 kali ya? 3 kali ini luar biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paringi sehat. Amin. Bagas waras bahagia wilujeng selamet sedoyo. Amin. Ya, pokoknya Semangat sing mirsani semangat luar biasa loh, Sa. Semangat, Walaupun niku, hujan nggih. turun ning tidak menjadi halangan, Nah, niku. ning mujudake berkah saka Gusti sing diparingke masyarakat mriki. Eloke niku, dasare panitione cantik-cantik sedoyo. Panitia Panitione niku cantik-cantik enem-enem sedoyo. nom-nom. Ya, enem-enem. Tadi udah foto juga, matur nuwun. Ini juga kalau panitianya itu enggak satset-satset, bocahnya kan emang harus yang enom gitu. Iya. Nek enom iki luwih satset-satset kabeh sok kelakon. Tur yo gelem kerja sama, bisa sing kerja sama sing sepuh karo sing enom kabeh. Lah iki sok kelakon kok ngene luar biasa. Mbah Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedaya menika pinaringan Silamit Wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin, Sa. Seneng kula saged sowan mriki, Pak. Tenan, iki agenda setiap tahun bakal diagendakne dening penjane Mbah Rasim. Didongakne Mbah Rasim tetep sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau menika orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Bener. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kula niku ditonton Mbah Rasim di PPSDM itu, kilang itu, aku nggak sadar gitu, aku nggak enak aku. Mbah Rasim ternyata nonton, berarti beliau itu kan memang dari atas sampai ini banyak observasinya gitu. Iya, yang jelas silaturahminya beliau, kenalane beliau iki banyak. pimpinan saka pusat sampai bawah. Ditresnani kabeh, termasuk seniman seniwati yo diuripi, dikukup dene menjadi Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim, nggih, kathah ingkang tresnani. Nggih, termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Ya iya, ben ditanggap. Ditanggap setiap tahun nih. Nggih piye. Ora murung nek ora ditanggap mung luap-luap ning omah sasine yo sasi sepi yo, Sa. Sasi sepi menika nek mboten tangkap Mbah Rasim nggih mung tingu. Heeh, ya ketek ketulup. Kaya apa? Ketek ketulup. Ketek ketulup. Ya kaya kowe tingu ngono kuwi, Sa. Ya, aku keteke. Heeh. Ketulup tuh diapain? Ketulup itu ada andi
Ngoten niku lho. Oh iya kena. Kena terus golek sing nulup sapa? Oh, sapa sing gelem nulup aku? Hei. Sapa malah tawa. Ning yo ora apa-apa wong dagangan ya saya. Lah iya. Ya orang duwe bojo se legan ya bebas. Lah niku lho, bandel tenan no. Pokoke sik orang-orang 90-an iki rada do bandel, ora do payu-payu mbuh ngopo. Termasuk kowe ro payu ya, Sa. Ah nggih, nggih. Mungkin sing kuwasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu, Sa. Nggih, mbok menawa jodohku urung lahir, Pak. Loh, jodohmu urung lahir ya kecilan. Loh kan gak tahu, sing jenenge jodoh ora ngerti, cinta Ya. itu buta. Ya, cinta itu buta kok buta ki grawuk kowe kuwi kok. Ya jodoh ora ngerti, mbok menawa jodohku ya isih ning adoh parane ning Betul. benua lain gitu loh. Nggih. Ya tidak kalah semangatnya Sa, sawangan manengen Sa keso. Ibu-ibu ke lho. delok. Ibu-ibu, Kaya matur ngono kae. nuwun nggih, sampun Nganggo ningali payung. wayang nggih. Terus tutupan apa kae wajan apa kae nggih tutup sirah. Nggih, wis Semangat pokoke selalu nggih Bu, sehat selalu nggih Bu. Nggih, ingkang padha mirsani wayang kula ndongaake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih mas dikel-dikel. Amin. Ibu luar biasa. Ya. Nggih. Ini ada permintaan lagu Sa. Lagu menapa? Nah, aku ora patek iso maca nyawa wacanan iki. Oh, nggih. Sapa ki wolak-walik akeh banget. Kula macane. Macane wow. Apa sing bener apa? Heeh. Tanggal 16 siji ere 20 enem 20 enem. 26. Tahun 2026 2026. Ora. Sedang puluh apa ya? Piro enem likur. 26, 2026, nggih. Kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung Di atas maksudnya. panggung. Panggung saja. Penggemar wayang kulit. Saja kirim, saja itu saya ya maksudnya. Ya. Ejaan lama. Ya. Kirim nawala untuk Ning Elisa. Saja suka sekali sama Ning Elisa. Besok kapan mau ngundang Ning Elisa? Asli betul. Nanti mudah-mudahan malam bisa apa toh tulisannya ini ya. Bentar susah ini. Kula tak lempar ke kowe aku bingung lek maca kok. Iya ini Arab Gedrik apa Latin apa yang Elisa asli. Saya setiap nyetel seneng. Wes kuwi lah. Terus iki coba tak golek. Semoga sehat selalu. Saya kirim enggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro. Yang nyekar Ning Elisa. Sesi Deman yang nyekar Ning Elisa juga. Oh iya, berarti sak lagu seket. Ya. Oke. Seket. Ayo. Sak lagu seket. Oke, tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Nggih, Sak Pak lagu Waris. Podang Kuning. Nggih, juga menyimak banyak sekali yang ada di Channel YouTube, ya. Mbak Elisa juga di TikTok Wijolaras Indonesia juga menyimak. Diaturke ya, Sa. Oke. Sing mobil sing ndi sik? Yang Sesi sesuai. Deman apa Gubuk Asmarane? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Dibabani sik. Oke. Ya. Nyingkar nyingkur. Sesa. Apa? Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para presiden dan penjenengan. Ya. Yang ditunggu juga Janokone Dwi Jolaras Indonesia Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto karo penggemar-penggemare luar biasa. Luar biasa ya. Setiap itu tuh punya fans masing-masing. Ayo Di, Fans club. gen ketok nek anu munggah kene Di. Nah. Oh iya. Mas Ayo Ardi. Mas Ardi. Nah. Ya, gen ngewangi bawa ra kita sithik ya, Mbak Ya Elisa. Ya. Mau mung sipate penggemar, mau tak foto, tak upload ki bayuh do geger kae. Geger ya. Geger Karena pelora. ketampanannya Mas Ardi. Ora iso bedakne iki mung penggemar, iki piye. Ya wis bene. Ya, tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Iya. Ben ketok sapa to Mas Ardi ki? Oh, ngono. Yang mana ya. sih?
Ya. Terutama para kaum-kaum hawa iki gua lah nek goleki Ardi wis ora umum. Itu kira-kira yuswa pinten? Kok yuswane sing 50 munggah ya. Sapa? Yang nyari Mas Ardi itu loh. Oh, mboten kata sing nom-nom wau. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Heeh. Ya Di, Rena Di, Sindra Di. Ya, turuk. Kaya ngene. Ya ampun. Nggih, pripun, Pak? Hah? Pripun niki? Ora piye-piye, aku mung nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak lho. Mengke Mas Ardi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong. Nggih. Mau don jawili aku ngono lho Di, dadi godhong tela wae iso gawe lega. Lek tak kon ngadeg niki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono ta, Sa? Bener. Heeh. Tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu ki disapa mong akeh. Heeh. Ora mung sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Ardi Karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso bengi iki ngono. Nggih, jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumpe. Lili Cumpe. Salammu kanggo para penggemar-penggemarmu Di sing bengi iki uga pirang-pirang ana ing sambung Bluro. Nggih, sugeng dalu kagem sedaya penggemar di Jolaras Indonesia nggih. Sugeng mirsani Pak. Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu loh, Pak. Iya. Iya, cool. Cool. Iya. Cool ki dingin ki Sa? Hah? Cool ki dingin. Iya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak kakean nyem gitu itu makin perbawanya tuh banyak. Oh, gitu. Iya. Semakin dingin wong wedok semakin penasaran. Iya. Heeh. Kalau Mbak Rasi milih yang apa? Yang betul? Oh, malah panas. Iya. Kalau panas tuh butuh proses Mbak Rasim. Jadi ada proses deket dulu. Iya. Kita tap dulu. Pegang tangannya. Nah, itu baru mulai ada kehangatan Mbak Rasim. Ayo Mas Ardi. Orang kita sak gebiaran tampil. Nyingkaran nyingkur ngono kae. Ya Di, mesti iso bawane. Nyingkaran nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Kowe mau saurunge munggah rene dijak foto karo sapa karo cewek cantik mau Di. Supe iku lho, Pak. Niku jenenge Mbak Vivi. Oh, Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah. Itu. Ada? Dikasih Mbak Vivi, apa nah, gitu Mbak dong. Nah, itu Kasih penggemar salam. berat loh. Mas Ardi, Januari J-nya apa? Buat Mbak Vivi gitu. Apa? Aja di dadak ngono. Terus Januari jennya apa? Disauri tadi genre umum. Ya. Jadi wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yen kemutan. Mbak lihat sini loh. Lelampahan, lihat sini loh. Lelampahan kang kau. Datar aja, naiknya nanti. Lelampahan gitu aja. Lelampahan Iya. kang kaburi. Sik di. Wah, jan. Iki pancen dudu wiraswara, Sa. Dudu dalang, iso gelem mengadeg
gelem nyuwara ki wis luar biasa nilai plus. Nah iya no. Heeh, bocah kesehariane yo ngono kuwi ngur meneng ae. Saiki tak takoni, Di. Pripun, Pak? Hubunganmu karo Niken Salindri ki piye asline? Ayo diperjelas tolong. Piye? Nggih pun dianu to, Pak. Pun diklarifikasi kali Mbak Niken naming Kakang Adi ya. nggih. Kakak beradik. Beradik. Alah. Oh, keluarga kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya. Tetap gitu. ada. Oh gitu ya. Nggak semua orang kayak gitu. Iya. Lho Mbak Vivi nganti direwangi kae Mbak Vivi kae ora tau nonton wayang. Yahin iki biasane turu wisan. Kenapa nganti saene jek melek ngur pengen nyawang kowe di. Ya ampun. Lega nono. Dari pundi, Pak? Dari Semarang lho, Di. Saking Semarang ya, Pak. Semarang Mbak Vivi, nggih. Undip Undip. nggih. Wah, kuliah to disian, Mbak? Keren banget. Wow, Mbak Vivi mau ke sini? Mbak Vivi boleh naik dong? Boleh dong. Boleh ayo. Heeh, bebas mau. Oh, dadah. Oh, ya. Oh nggak mau ya? Adi wedi lek senene sing wedok. Oh ada satpame wes. Nanong. No tulus natyane ku bukas moro. Kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Ardi kita. Pun ya, Pak, matur Eh? nuwun. Pun. Engko sik to. Iki enek apa? Tuh jenenge? ada bingkisan. buah tangan. Tas ki kos apa ki mau? Kos apa sih ki si? Dari siapa untuk siapa? Ada Siapa suratnya untuk siapa boten. iki? Enek jari, enek kotange barang ki. Buat cewek apa buat cowok? Lah enggak tahu ini lek tasnya tas cewek. Tas cewek ada pasmina juga. Iya. Di tulisannya ora enek kos apa? Ibu ibu. Golekno. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi. Enggak, sendiri-sendiri saya tadi. Banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada Dwi Jolaras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, ngono. Ya. Nah, kuwi dikekne sapa? Terus saka sapa? Aku kan ora mudeng kok mesakne sing maringi nek ora disebut. Nanti dikonfirmasi aja ya. Nggih. Nah, dikonfirmasi nggih, mangke. Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Dalem? mau memberi aja. Oh, tinggal Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Mbak Elisa matur ya. nuwun. Terima Lah ya, kasih terima banyak. kasih. Matur nuwun gula tampi. Ini gubok asmoro kita. Ah, isinya apa sak kuwi enek jarike barang lho ya. Nggih. Yo dibuka prok jadi apa? Ya. Kok iki ono katok barang. Iki katakan nganggo saiki. Iki piye iki ono hari ini iki pas ora iki masalahe. Pas ketoke. Kira-kira ya pas. Kok ya bisa ya menaksir ini kakiku seberapa. Lah ya kok iso pas Ya. dawane barang ya. Terus Apa ono meneh? lagi, coba. Cari ya. Oh ya. Wih ngomong tekan dengkul tok. Ini kayaknya ya sampai. Oh iya, Ya rodok agak naik nggak apa-apa. agak naik. Terus ini. Oh ada kebaya juga. Kebaya. Wah. Gamis. Ya. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima, Pak. Karot sak tase lho. Nggih, matur nuwun iki. Kula tampi. Iki tenanan ora iki? Tenan. Tenan ya. Lah biyayene ning mburi kelir iki mau. Niku Ya. buat Mbak Elisa. Ya. Oh, iki. Heeh. Iki engko tak nggonjo aku nganu ya ya. Tiba-tiba jatuh cinta aku engko. Pokoknya terima kasih atas tali Terima kasih asihnya. banyak. nggih. Luar biasa. nggih. Saya terima. Mas Adi sampun nggih, Mas. Terima Mas kasih Adi, ya, Mas. Terima kasih. Mas Adi. Iya, nggo klarifikasi no. Oh, ngono Ya. Nek ning panggung ki mung dunia sandiwara. Wong foto ki mes dudu urung karuan kuwi mesti cedhak karo Mas Ardi mergo penggemare pirang-pirang. Oh, ngono. Ya. Pengin neng Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah. Nyewa elep Mbak Elisa Wah. nyusul Mas Ardi. Mas Adi. Saka Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul neng Ngawi kuwi mung nyusul Mas Mas Ardi. Ardi. Luar
luar biasa. Ya ampun ya, semakin ngeremboko. Yang ya. jadi penggemarnya Mas Ardi. Nggih. Nggih. Gubuk asmara digarap tayub. Nah, Siap. coba kaya ngapa? Katur sedaya para pamirsa. Ya, esuk ngene ya. Lah ya pas isuk kelingan.
Sampun